siang. Dinten iki kula kalian rencang-rencang ajeng deskripsiaken babagan klepon. Klepon yaiku panganan sing misuwur ing tanah Jawa, kang digawe saka glepung beras ketan lan diisi gula Jawa. Klepon iku wangune bunder lan anggone mangan nganggo wul utawa klapa kang diparut. Klepon uga kalebu jajanan pasar. Klepon biasa didol bebarengan karo bentuk lan jeneng minangka jajanan ing wayah esuk utawa sore. Trena klepon bebrahe putih utawa ijo, gumantung selera. Klepon kanthi warna ijo perlu tambahan bahan pewarna alami saka godhong suji utawa godhong klaten. Klepon rasane legi, gurih lan enak. Akeh wong sing seneng karo klepon amarga yen dimaem ana gula jawane sing muncrat ing jero. Klepon. Mula-mula gula pasir dicampur karo banyu godhong suci, uyah, mentega, banyu, lan glepung beras ketan. Terus adonan iku dicampur nganti kalis. Banjur digawe bunder-bunder, digepengake, diiseni gula Jawa lan dibunder-bunder maneh. Sawise rampung digawe bunder-bunder, banjur digodhog nganggo banyu kang wis umop. Nganti adonan iku mumbul mendhuwur. Yen wis mumbul, banjur dientas. Carane nyajikake yaiku adonan kang wis mateng diwadahi lan ditata ing piring. Banjur diwenehi parutan klapa. Klepon wis siap dimaem. Klepon enak rasane. Tetap semanten saking kula kalian rencang-rencang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.